Jika pelot sesi teman. Nah, ketika ke pelot Mati wakil Cak Sumar. Jika ke pelot sesi teman diaturakan dumateng sedaya warga Lawangan Agung wong perhutani sak Lawangan Agung nggih sedaya kanca warga perhutani sak Lawangan Agung kitulan saking Bapak Sinter Sunadi Jadi balik kaki sedaya kandang warga perhutani sak Lawangan Agung saking Bapak Sinter Bapak Sunadi matur manuwun.
weton